Sarwi dua rasmi. Wah, suara neng. Wah, dua puluh prajurit kami jurusan IPA deh, bukan pekerja tanah budaya. Sandangan kalau dibuji. Keluar jemur itu mau jeng solai lo. Lebar. Ojo sabun. Bro, madu. Samudra kang aran ing segara madu iki. Segara iki bagus. Jumangkah mulih iki, jumangkah mulih anjing bertondo. Ngantu-ngantu sarga gawingan. Dene pun siap ing kating tondo. Merpoto dosa selo blegiti. Selo ateges watu blegiti semut kaya watu nek grumute kebetul ber kating tondo. Baristek jolori di mambak-mambak sampai tepuk dengkul tumpang rokok wonten ning ngabian terus padha salika Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Cil. Ikutan ku gantian. Oh iya, ya. Raden Arya Werkudara jangan suara luwian Sri Molas dina imbane lah. Iya temenan lu ya. Praine ya gue maksudnya. Harus ngomong kanggone pas sebenernya ngambil lau lah. Ya. Raden maning bok lah laleng kok. Ya warko tara nyata lamun satria ing jodi pati gagah perkasa gede dhuwur godhek wae simbar jajak yen ngendika gerang gerang pindah kuntur dasar satria prawira Bije, yo pada mundur yo, urung Selena mundur ya dek. Ayo kang. Utu dulu, diolah walik paling menang utu dulu, jadi pertanyakan paling menang. Batin orang kaya nangen iya leh iya tak elik kula elik tunungane senopati Yeah.
satu kita bus Oh,
angin seperti kopi. Oh!
dari kincir abu ewayo. Melong-melong asarono kata bingung
mas yondu kondek lanyong lanyong lanyong.